Leko Mami. Monggo. Cek Wanto. Ini Bapak Idin Mi. Podo-podo masih aku ya wong tuwa iki akeh salahe. Tak gelik nang omah iku mangko gak ono. Ga iso omah iku gak sepiro nang nggone wong keroro taumu ku. Ya aku saiki mengadakan open house iki lho. Oh, mbek lungguh pegel. Lungguh. Piro-piro salahku sepurane ya Mi. Podo-podo Dik, aku ya akeh salahe. Bolak-balik nyalai, sepurane sing akeh. Iki karepe ya apa wong iki, he? Waduh. Lesu ta ya opo rek? Woi, Kemrene tujuanmu gak njaluk sepuro tak kok mbadok kae. Mi. Lahir batin Mi. Kasep sepurane Mi, pira-pira keluput aku sami sepuro. Aku gelek salah mbek sampean. Salahmu ku akeh. Karo eling penonding ki biyen aku Mangkane. Mi njaluk sepuro rene. Sembarangan gak jelas sampean iku seneng jajane. Wis tak tinggal nang kene tuwa-tuwono dhisik. Ngono ta Mi. Sampe nyoprot aku yo. Mari ngono tak gaeno wedang dhisik. Sono Mi yo. Anu. Sing legi tete Mi. Ya. Aku parandep pahit, tapi legi. Det, Apa? ngomong-ngomong gak ono. Terus Ayo didom ae. yo ndak dintekno. Aku iki ya, aku iku ya. Terus aku iki. Yo. Oh, tapi njaluk rek. Ojo atos iki. Iku awakmu empuk, gak ada untung ngono. Piro rasane titik. Ojo, oh iki ae aku. Jancuk, maning cuk. Nipu wae iki.